أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبأسعاره في الدارين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم العطف طيب جلسكي عطف Al-Afu immadu bayanin au nasak wal gharadul ana bayanu masabak Fadhul bayani tabi'un sibu shifa haqiqatul qasdi bihi munkashifa Al-Afu tawi atof iku immadu bayanin ono kalane atof bayan atau atof kang duweni kejelasan au nasakin utawa atof nasak wal gharadu utawi tujuane al ana ing dalem saiki iku bayanuma jelasake atof sabaka kang wis terdahulu apa ma yaitu atof bayan ngaten nggih fadil bayani moko utawi atof bayan iku tafi iku tabiun lafat kang manut sibhun sibhu sifati kang nyerupani sifat hakikatul qasdi kang utawi hakikate sejoni mutakalim sejoni niku tujuane mutakalim bihi kelawan tabek iku mungkasifatun dadi kebuka nggih apa hakikah terus antok bayan adalah tabek yang menyerupai sifat yang mana tujuannya itu adalah untuk menjelaskan shibhu sifah ait fit takhsisi tegese ing dalam ngususake fin nakirati ing dalam biro-biro nakirah wa tawdihi lan jelasake fil ma'arifi ing dalam biro-biro isim ma'rifat hakikatul qasdi bimungkasifah Fafaroko mongko nggih bedani apa bayan anata ing naat min ainahu min haisu annahu saking sekirane sak temene bayan iku yaksifu buka apa bayan al matbu'a ing lafat kang diikuti binafsi kelawan awak dhewe bayan la makna la bi maknan ora kelawan maknane fil matbu'i kang maujud ing dalem barang kang diikuti wala fi sababihi lan ora makna kang wujud ing dalem sebabe matbu' wa kada lan kelawan kaya mengkono fafaraka yufarikuhu medani apa bayan ing naat min haisu innahu saking sekirani sak temane bayan iku layakunu ora ana apa bayan iku illa jamitan kecuali isim jamit atof bayan ini tak lain mesti napa berupa jamit jamit niku jamit iki manane keras mesti napa isim-isim sing ora kena ditasrif iku jamit wana tu halite naat iku layakunu ora ono apa naat iku illa mustaqon kecuali mustaq nah, sedangkan naat iku selalu mustaq kalau enggak isim fa'il isim maf'ul au mu'awalan bihi au mu'awal atau lafan kak ditakwil bihi kelawan mustaq atau lafan yang ditakwil dengan mustaq alama ingatasi keterangan marro kang wis liwat apa ma pun fa'aulian huming wifakil awali mamin wifakil awali nak tuwali fa'aulianhu mongko aweyo peperintahan temen siro ing bayan min wifakil awali hale saking metuki ing lafat kang awal nggih
ma ing hukum miwifakil awali tegese saking metui ing lafat metui niku sesuai nggih. Tegese saking metui ing lafat kang awal. Anak tukang utawi naat iku wali nggih merintai apa naat ing ma. Wadalika utawi mengkono miwifakil awali iku arbaatun nggih ana papat min asrotin saking 10 nggih 4 dari 10 waidun tegese utai kang siji kumin au juhil i'rabi saking pira-pira wajah i'rab asalah sate kang 3 nggih i'rab i'rab itu yang dimasukkan ke na'at atau ta'at badal cuma 3 yaitu i'rab rofa nasab sama jir jazm enggak ikut wa wahidun utawi kang siji iku minatak nisi saking mu'annas wetet kiri lan mudhakar wa itun utawi kang siji iku min anal ifrati saking mufrat betas niati lan tasniyah wal jami lan jama wa itun utawi kang siji iku minatak rifi saking ma'rifat wetang kiri lan nakiro tetes kudu ataf bayan iku podo karo na'at dalam segi niki wau mengikuti majbuknya 4 dari 10 fakat yakunani munakaraini kama yakunani mu'arrafaini fakat yakunani mongko terkadang ono opo zulbayan lan awal nonton ya kan itu tasniah dul bayan lan awal yaitu awal iku maktuf iku munakaro ini rupa isim kang dinakirohake karo nih kama yakunani kaya olai ono opo bayan kalih awal iku mu'arrafaini rupa makrifat karoni fakat yakunani munakaraini qauluhu nahu mimma ing sadidin iki contone mimma in saking banyu iki nek mbok manani sadidin mbok maknani kang itu berarti naat tapi nek mbok maknani bayani ngoten iki sadidin bayane nanah wu nggih. Tetes isine dari mak itu adalah sodid. Tapi nek mbok maknani main banyu sodidin kang nanah uwuk niku naat. Tapi nek maknani main sodidin tegese nanah uwuk. Kan iki tenggorokan mimma ing sodid ngene nggih. Tetes bayan, tetes kama yakunani mu'arrafaini. Kisah ma'rifat aksama sumpah billahi kelawan demi Allah sopo Abu Hafsin Abu Hafiz Umaru nggih bayani Umar dites meh sami kali badal badal kul mingkul Abu Hafiz isini ya Umar Umar isini Hafiz was solihan libadali yati yuro fi ghairina wiya gulamu ya'muro diluncat wa yuro lan ditingali opo bayan solihan hale pantas opo bayan libadali yatin maring digawe badal dados ataf bayan itu juga pantas-pantas saja bila dibuat badal fi ghairina wiya gulamu ya'muru ing dalem sakliyane sepadan lafat ya gulamu ya'mura ya gulamu hi gulam ya'mura tegese kiye ya'mur fi ghairi nawi ya gulami ya'mura nyapa yuk gak oleh ai fi ghairi ma tegese ing dalem liyane perkara nggih
Fi ghairi ma ing dalam liyane perkara nggih matur suwun. Fi nggih fi ghairi ma ing dalam liyane perkara yam tani u kang dadi kacegah fi dalem ma apa ihlaluhu manggonake ing bayan mahalal awali ing dalem panggonane lafat kang awal kama kaya keterangan fil misali ing dalem conto al madkuri kang wis disebut apa misal tetes atau bayan itu pantas-pantas saja atau boleh saja dijadikan apa badal selain lafat ya gula muyak muro. Alasanipun nggih, alasanipun mengkaten. Kenapa itu kok enggak boleh ya gulamu ya muro? Niku kok dibuat napa? Badal. Nggih, alasanipun andai saja ya'muro itu ditempatkan di tempat awal dan gulam itu ditempatkan yang kedua itu tidak bisa menggantikan posisinya nopo gulam tidak bisa menggantikan posisinya ya'mur atau alasan itu enggak bolehnya dijadikan nopo ataf bayan sedangkan ataf bayan kan tujuannya untuk menjelaskan gulam itu sini ya'mur ngaten. Terus wanahwi bi cerita bi il bakri walaysa ayyub tala bil mardi. Wanahwi bisrin dan sepadan lafat bisrin tabi'il bakri kang manut ing lafat bakri walai salan ora ono apa yubdala nggih yen ta digawe badal apa nahwi bisrin nggih iku bil mardi diridoni apa ibadal ay fi qawlihi tegese ing dalam dawe syair ana ibnu tarikil bakri bisrin walai alaihi tairu tar kubuhu wukua ana utai ingsun iku ibnu tariki wong kang nggih ana utai ingsun iku ibnu tarikil bakri
wong kang ngejaraken ing wong kang bangsa Bakar atau wong kang bangsa Bani Bakar. Al-Bisri tegese Bisrin tegese Bisri. Walai hale iku ing atase Bisrin at-tairu utai manuk tarkubuhu hale. Nggih, nginjen-nginjen. Apa toir ing Bisri wukuan krono arai tumibo pun dedes albik nggih Bakri Bisri niku nggak boleh dibuat badal, kalau bayan boleh tapi nggak boleh dibuat napa badal. Fabisrun, maka telah Fabisrun iku atful bayani ataf bayan. Oke, okay. Alal Bakri ngatasi Bakri walasih ulan orasah. Apa jalun dada ake ing Bisri badalan ing badal. Alasani limtina iana krono kecegai ngat napa limtina iana ibnu tariki Bisrin krono kecegai lafat ana ibnu tariki Bisrin. Ngeten nggih. Kamam tanaa kaya oleh kecegah apa ana ad-dharibu zaidin lafat ana ad-dharibu zaidin ana ta ingsun iku ad-dharibu zaidin itu kan enggak boleh amalan krono ngamalake bikolihi kelawan dawe nadhim wa wasru al-bidal mudhofi muktafar in wusilat bisanikal ja'di sya'ar wawasu alutai nemu ake ing al bidal mudhofi kelawan ikilah mudhof iku muhtafarun diampuni apa wasol in wusilat lamun ditemu ake apa al bisani kelawan lafad kang nomor loro kal jakdi sya'ari kaya lafad jakdi sya'ari dedes menemukan al nge pada mudhof nge itu diampuni apabila lafad yang kedua itu ada alnya. Misal contoh nggih Ar-Rahmanir Rahim. Sama nek maca idhofah Ar-Rahmanir Rahim kang welas asih dalam dunia lan akhirat kang welas asih ing dalam akhirat. Nah, iki kan ana alih kan alih. Jane kan ampuni. Lah, sedangkan contoh niki wau. Contoh sing At-Tariqi Bisrin itu kan ada alnya, yang Bisrin enggak ada alnya. Lah, kalau At-Tariqi Al-Bakri itu kan semuanya ada alnya. Itu kan diperbolehkan, ya. Nah, sedangkan At-Tariqi Bisrin, Bisrin itu kan enggak ada alnya Bisrinnya, makanya itu enggak boleh. Pun. Ataf nasak. Nggih, iki sing ataf sing kedua wau, ataf bayan sudah ya. Saiki ataf nasak. Atfun nasaki taibam jelasake ataf nasak. Alin bi harfi musbi'in atfun nasak kasus biwud din wasa in mansodak talin iku lafad kang manut ing matsbu. Dedes, apabila ada huruf yang mengiringi lafad yang diikuti wi jenenge na atof nasak. Contohne kasus laf kaya lafad nggih uksus uksus ngusus nasiro biwud din kelawan sifat demen wasana inlan ngalem man ing wong sedekah kang jujur sapa man. Contone teng wasana niku biwuddin wasana in kharaja ngecualake bikolik lan doen nadim nggih mutsbiin apa nahwu marartu bigodon farin marartu lewatan ingsun bigodon farin nggih kelawan atau ketemu kelawan macan e asadin tegese macan niku kan enten bae niku nggih itu dikecualikan dari napa mutsbi fa inna asadan krones ne asad iku tabiun kang manut bi harfin kelawan huruf walaisa lan ora ana iku maktufan diarani maktuf apa asad atfan nasakin kelawan antaf nasak bal bayanun bali utawi asad iku ataf bayan nggih. Bigodon farin ai asadin. Ai di situ itu ainya itu bukan wawu ataf, bukan, melainkan itu adalah
atof bayan menjelaskan godun fari apa to godun fari ku ohasat li anna ai karena setelah lafat ai ku laisat ora ana apa ai ku bi harfin kelawan huruf mutsbiin kang ngenotake. Terus ai itu bukan lafat yang dibuat untuk mengikutkan alas sahihi miturut pendapat kang sahih bal harfu tafsirin balik utawi ai iku huruf tafsir melainkan ai itu nama huruf tafsir pun fal afu mutlaqan bi wawin summal fa hatta amma au kafika sitkun wawafa fal afu mengko utawi atof mutlaqan kelawan mutlak iku bi wawin kelawan wawu atof itu menggunakan wawu summa summa lan summa falan fa hatta lan hatta amalan amma aulan au kafika koyok lafat fika sidkun wawafa fika iku ing dalem siro sidkun utai bener wawafa lan sifat nuhoni ing janji wawune niku adalah wawu nopo atof fahadihi mongko utawi ikilah fahadihi sitatu ngeten nggih mongko utawi ikilah huruf 6 yakni huruf 6 napa wawu summa fa hatta am kale au ya wis iku tusyarriku nggih nyekutoni apa hadihi bena tapi antara ne tape wal matbu ilan matbu lafdan ing dalam lafate wa maknan lan ing dalam maknani itu podo dalam segi lafat dan maknanya ya antara tabek dan matbu wa imma utawi imma wa am nggih wa amma am ngoten nggih wa amma am anapun utawi am wa aulan au iku fasahi mongko utawi kang sahih iku anahuma satemne am lan au iku yusyarikani kang sekuton karone nggih lafdan ing dalam lafate wa maknan lan ing dalam maknani malam yaqtadiya selagine ora nuntut apa amlan au idroben ing makna idrob tetes ngeten am kali au itu sing sahih nggih annahuma yusyarikani lafdan wa maknan nggih niku dalam segi lafaz dan maknanya niku musyarakah musyarakah itu podo dengan catatan apa malam yaqtadiya idroben selama dia tidak menunjukkan makna idrob mana idrob itu mana kebalikan nggih wa illa lamun ora malam yaqtadiya idroben yakni makna idrob fatasriku mongko utawi olehnya kuto ake napa am kale au iku fil lafzi ing dalam lafat faqat hale belakane atau dados nek niku maknane idrob maka dia sama dalam segi napa lafadznya saja walam yunabih lan orang ngelingake sapa nadim alaihi ing ngatasé idrob likil latihi krono sitie idrob dados nyapa kok Kiai Nadim kok ora mengilenkan bahwa am dan au itu maknanya idrob karena sedikit nahu wa arsalna ila mi'ati alfin au yazidun wa arsalnahu lan ngutus ingsun ing Yunus ila mi'ati alfin maring 100.000 au yaziduna balik ngluwi sapa kaum ing mi'ati alfin autum liku bukan maknane utawa ngoten nggih belikan au yazidun balik ngluwi sapa kaum ing mi'ata alfin ay bal yaziduna tegese balik ngluwi sapa kaum ing mi'ati alfin.
pun ngoten nggih. Wa utbi'at ladun fahas bubal wala lakin kalam yab tumru'un lakin tola wa utbi'at lan dinotake lafdun ing dalam lafate fahas bubal mongko wajibat lam dinotake lafdon ing dalam lafate fahasbu mongko nyukupi apa bal-bal walalan la lakinan lakin kalam yabdu kaya lapan lam yabdu ora pertilo sapa umruun awa-awaan lakin nggih lakin tola tetapine pertilo apa anake kidang wadon. Nanten nggih, niku lakin niku antofe teng lakin yabdu tola. Nanten nggih. Kan laf contone lam yabdu mruun lakin yabdu tola. Jane ngaten. Wa qama lan ngadeg sapa Zaidun Zaid la amrun. Manane nggih. Kan niku lan niku huruf antof. Nggih. Wa qama lan ngadeg sapa Zaidun Zaid la amrun. Nek mana ni ngeten? Orang ngadeg sopo amrun. Terus la koma amrun. Wa maja'alan ora tumeka sopo Zaidun Zaid. Bal Khalidun. Balik teka sopo Khalid. Ngeten nggih. Terus idrob. Mana ni? Fatif biwawin. Sabikon awlahiko. Fil hukmi aw musahiban muwafiko. Fatif. Moko ngatofno siro biwawin kelawan wawu. Sabikon ing maktuf kang dahului aulahikon utawa maktuf kang metui atau bertemu bilukmi dalam hukume musohiban utawa maktuf kang barengi muafikon nggih kang cocok atau kang metui apa musohib tetes wawu itu dibuat huruf atof terhadap lafat sing podo dalam segi hukume atau sing barengan dalam segi nopo kecocokane. Contohnya sabikon. Wa kadzalika yuhi ilaika wa ilal ladzina min qablik wa kadzalika lan iku kaya mengkono. Wa kadzalika lan kaya mengkono iha itu aweh wahyu nggih. Yuhi paring wahyu Allah ilaika maring siro siro Muhammad niki wa ilal ladina niki atofe wa ilal ladina lan paring wahyu Allah maring wong akeh mingkoblika kang saking sadurung siro ngaten nggih. Terus wa yuhi ilal ladina ngaten niku sing sabik lahikon niki sing lahek walakot arsalna Nuha wa Ibrahima walaqad arsalna lan yakti teman ngutus ingsun Nuhan ing Nabi Nuh wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim niku dalam segi kume sami musahiban muwafiqan nahu fa anjaynahu ashabas safina fa anjaynahu maka nyelametake ingsun ing Nuh wa ashabas safinati lan nyelametake ingsun ing wong kang numpak prau fadhar mongko pertelo apa makna qaulihim maknane dawe Arab
Nggih, al-wawu li mutlaqil jami. Tegese dawuh al-wawu li mutlaqil jami. Al-wawu ta'i wawu iku li mutlaqil jami krana mutlake napa? Jamak atau mutlake ngumpulake. Dados ngaten niku. Nek atof niku nek manggon teng fiil niku dibaleni fiile nggih. Dados omong ngeten. Koma Zaitun wa Amrun. Koma ngatuk sapa Zaitun Zaitu Amrun lan ngatuk sapa Amr ngoten nggih. Waksus waksus biha atfal ladhi la yughni matbu'uhu kastofa hadha wabni. Waksus lan ngususna sira biha kelawan wawu nggih. Kamu harus mengususkan wawu atfal ladhi ing atau fe maktuf layu guni kang ora sumugih saking alladhi apa matbu'uhu lafat kang diikuti alladhi. Contohnya kastofa kaya lafat istofa istofa milih sapa hadza nggih ikilah lanang hadir wabni lan anak lanang ingsun layuhni matbu'uhu ay la yaktafi tegese ora cukup apa kalamu kalam bi kelawan matbu kata khosoma kaya lafat takhosoma zaitun wa amrun takhosoma poro padu nggih niki ngerti wazan tafa'ala sapa Zaitun Zaid wa Amrulan Amr wa jalas tulanggu ingsun bena Zaitin antarane Zaid wa Amrulan Amr fala ya juzu mongko ora wenang atau ora oleh apa girul wawi sakliyane wawu fidalika dalam mengkono conto terus nek pancen maktufnya lafat yang diatofkan itu harus menggunakan wawu maka ya harus menggunakan wawu karena memang dalam segi pekerjaannya mungkin sama. Pun wal fa'li tartibin wal fa'uli tartibi bi ti soli wa summa li tartibi bing fi soli wal fa'ti fa'iku li tartibi grono paida tertib tartib urut bi ti soli kelawan mutasil. Terus misal ja'a zaidun fa amrun iku jaraknya is pokoke mutasil lah. Wa summa taisuma kulli tartibi krana faida tartib bing fi soli kelawan napa mungfasil. Mungfasil niku ada jeda. Biti solid bila mahlatin kelawan tanpa ngendi-ngendi. Tanpa suwe ngendi-ngendi. Wa wa ta itisal iku al muabbar kang digawe takbir anu saking itisal apa bitaklibi kelawan napa takib. Nahwu summa amatahu fa'akbaroh summa amatahu nuli mateni Allah ing insan fa'akbarohu mongko ngubur Allah ing insan iku jarak mati sama ngubur itu pakai fa' bing fisoli ay bimulatin tegesi kelawan ngendi-ngendi watarokin tegesi ngendi-ngendi nahwu fa'akbaroh summa idha sya'a angsyaroh fa'akbarohu mongko ngubur Allah ing insan summa idza syaa nuli nalikane ngersakake Allah angsyarahu mongko nangekake sapa Allah ing insan. Terus jarak dari setelah dikubur kemudian dibangunkan itu menggunakan summa. Summa niku jaraknya napa tartib tapi infisal terpisah. Waksus bifa'in ila guna Allahu a'lam bissawab.
Kenapa?